Monggo Mas Wewe. Yo. Citra Buana. Oi. Sur. Bisa kumpul
Oke. Ayo ke Sragen Bude Bibit. Ayo Pakde Remblong. Ayo Mama Putri, mana Mama Putri? Mama Putri boleh ke sini. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggonku tresna. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati atu ora bisa ditambani. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggonku tresna. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani.
aja tresno nanging aku mumpung gawe lara Piye to, Pak? Mbok kowe iki karo bapakku sing rada alus ngono lho. Tak tembak. Pokoke sragenan iki kudu keras ya Mas. Nek karo Mas Bagus boleh. Maju mundur boleh. Lho karo Pak I ora apa-apa to, Del. Maju mundur boleh. Emang bedane Pak I karo aku ngopo, Del? Beda nek iki kalem. Oh, nek aku Nak bagus kan nganggo nganu ngene-ngene nak aku ora. Horek. kan penane ku Pak Bos e, maju. Pak Padi. Pak Kardi Pak di Kardi. Tenggos Gedam nggih. Tar dulu tunggu ya, Pak. Jangan Kardi lah. Afgan. Bukan. Mas Afgan. Ayah. Tunggu ya. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku koyo tanpa dosa Atiku keronta-ronta Gustiku lo nyuwun ngapura sudah dinyanyikan Mas Agus. Sakinah Mawaddah Niki. dan Warahmah. Amin. Tembang-tembang Sera sudah diputar ke 3 Sera lagu Genen. medley. Pujiantoro Mas Cipta Keling, terima kasih. Monggo Pak Dadi. Ayo yo. Pak Sugeng, monggo Pak Sugeng. Monggo Pak Dadi. Pak Sugeng. Pak Bo. Monggo Pak Bosku. Para Bu, monggo Pak Bu. Iki dulur-dulur keluarga besar Campur Sari Citra Buana. Yang lewat aku kelingan Kupuk kae Yen tak golere Nengat saka kapak tulisan warna abang ojo kasih sayang monggo Pak Bu. Woi ya yo ya yo Kupuk kae nyimpen mati wiwit biyen tumeka saiki Kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rino Iki Pak Kar pun anu sanjang to, Mbak. Tirose nggih mengke kula mriki Pak Kar. Pak Iki Karminto. sing duwe anu bos daging nggih. Monggo Pak Karminto berkahi mriki. Mungkin juga buat bapak-bapak pasukan batik, Buat abang bos-bos tamu yang di depan kontrakan sono di sini. nggih. Pak Sugeng. Juga nanti buat ibu monggo yang mau request lagu tentunya bersama Campur Sari Citra Buana nggih tasih ditenggo request lagunipun. Ya Mbak. Catatan sajroning ati. Saya Citra Buana. aku kowe Iya, iya. dadi Monggo Bu. Sampai bawah. Sampai bawah.
niki mau wonten nganu. Napa lagi ini spesial pokoknya buat Bos Karminto. Nanti disuwun nanti dibablaske anu napa podang kuning Pak Badi. Monggo Pak Badi berkahi malih. Niki mangke langsung dibablaske nggih. Spesial pokoknya buat Bos Daging Pak Kar nggih. Niki mangke mungkin Bapak ya di depan saya Pak, monggo. Lo udah bisa nyanyi, yuk anu nyawer. Oh, nggih. Niki anu napa? Wonten. Oh. Nggih. Niki bose sayur bayarane ya Allah. Makanya tak sawang-sawangi kok kaya niki aura-aura juragan niki kok ya terlihat lho. Makanya niki ya Allah, sehat-sehat selalu nggih Mas. Sehat selalu nggih. Siapa? Nggih. Oh, Oke, Mbah Senen Giyok. Niki keluarga besar Asukolaras. Asukolaras, Mas Tri. Niki lagune napa niki juragane sayur ayo. Kok bare iki tak puter. Napa? Aja digondeli. Oh iya. Tak Badi, niki mengko langsung bablaske podang kuning. Niki spesial kagem Pak Kar.